Apa? Njaluk rokok, ya mrene ya ta. Takon endi iki? Di DPR lho. Lah apa? Mrene yo. Kene kon rono yo gas su. Mrene yo kon njaluk rokok mrene yo. Kene kon rono, kon njaluk tak. Kene sing kon rono. Mrene yo lek gelem. Gak gelem ya wis. Lah apa di DPR lah karena niku. Nganggur ngetekur nang DPR. Pada pansalmu kempos di kono ngono ah. Jaluk tolong ngono ta awakmu iki. Ngomong sing jelas asu. Entar ono kono wis. Dikakno apa ae kon? Rokok, sego, wedang. Sak klosone pisan ah. Duit pisan. Sak menisan ku tembak negari wariwi. Sak duwike pisan ngono ya, sak segone. Ya entar kono. Sing anteng ndek kono. Lungguh ndek kono, nglayah ndek kono ya. Bang Boy tak meluncur. Oke wis. Ono kon iki. Su asu.